suara musik gumune asing surem-surem lampu tambahi salju joget pasang-pasangan beri pelukan wong loro bareng ninggalaken kenangan Surya nada termuda William Production sing duwe gambar glowing bocahku tungdeng Surya nada termuda dan supaya besan warga Tambak Sumur dan sekitarnya. Buat Dede Rafka Mahardika yang dihitan semoga sehat selalu. Sepisan pernah duwe kenalan ketemu lagi waktu mlaku dewekan wong wadon ayu ora kejagan akeh lanang sing pada kedanan pantes pisan yen jadi rebutan. Hey, Ibu Hajat, Dede Bilal, Dede Bilal, Dede Bilal, Dede Bilal, nembe kenalan ning waktu wingi langsung ngucap gupai janji ketemu Dede Bilal adik rasa langsung jatuh cinta nembe pertama pandangan mata. Hey, Dede Bilal, Dede Bilal, Dede Bilal, spesial Pak yang punya hajat Bapak Ikhwan Lubis SPD, Ibu Roheni Sularga. Buat Dede Rafka yang dihitan Dede Bilal, bising suara musik rungune asik surem-surem lampu tambahi syadu Pilih Production joget pasang-pasangan bari pelukan wong loro bareng ninggalaken kenangan wong ayu aja seminggu
diterima ning kawang tambi kang dadi saksi kakange gelem urip baturi nembe kenalan ning waktu wingi langsung ucap lupai janji ketemu ning tawang tambi ati krasa langsung jatuh cinta nembe pertama pandangan mata Surya nada termuda Singadang Putih Wong Cibuaya William Production sing duwe gambar glowing kanggo nok lilis sing ana ning Batang Sari spesial Surya nada termuda William Production bising suara musik krungune asik surem-surem lampu tambahe sadu joget pasang-pasangan bari pelukan wong loro bareng ninggalaken kenangan duwong ayu aja semenggu kakange cinta jaluk diterima ning kawang tambi kang dadi saksi kakange gelem urip baturi sepisan pernah duwe kenalan ketemu lagi waktu mlaku dewekan wong wadon ayu ora kejagan agelanang sing pada kedanan pantes pisan yen dadi rebutan acara ini disponsori oleh